Oke, persiapan Ramban. Rambannya lho iki. Apa-apa belas ora enak rambanan iki nutuh-nutuh. Nangka yo ora enak nangkane wong iki engko malah kena pasal. Udan bredet iki kaburasine piye lho iki lah. Nyandi lho ngaret iki. Tobat iki. Lah, godhong telo karet yo ora enek. Ngupang ngopine ae nang alas. Sing arep diret yo apa? Udane bredet kaya ngene. Ngopi ae. Nang alas engko wae mulih. Wis ramban ngendi wae. Iki apa ae? Kecil. Woi. Hei. Oh. Lek tobat. Untung cepet melayu. Daerah cepet melayu mati aku. Ngendi iki? Ale karo ramban iki. Lah, kae. Mas. Jangkrik titenono candak. Bocah iki ngocok apa karo oli to? Ambune pesinge semi-semi kebul diesel ngocoke karo sabun ben wangi jangkrik. Wah. Menek kono kae kowe ya. Ditano mau balas dendam aku. Woi. Jangkrik kowe.